Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Semoga menepun dari Muhammad Khairi dan menepun Baji Maksudin Nur. Semoga menepun Bapak Mulyono yang mustahil dari kepada para bapak, para ibu, jamaah sholat nariyah yang kami hormati. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wonten enjang punika kita tasih saged derek mau sholat nariyah. Mugi-mugi kanthi mau sholawat punika kita sedaya pikantuk minjang wonten ing utamanipun wonten ing yaumul akhir samangke pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadibu auladakum ala salasi usulin, hubbi nabikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraatul Qur'an. Terus sesuai kalian hadis inggil punika kewajibanipun kita sedaya dados tiyang sepah punika ingkang sepisan menika ngajaraken dumateng lare-lare kita inggih punika ingkang pertama cinta utawi seneng dhateng Kanjeng Nabi. Dados kita menika kedah ngenalaken dumateng lare-lare kita. Nggih, mboten namung lare-lare kita nggih kagem umumipun anak-anak menika. Kita kenalken sinten Kanjeng Nabi punika. Kanjeng Nabi punika saking bani napa? Saking suku napa? Tanggal pinten laire, wafate tanggal pinten utawi tahun pinten. Lah niku kita dados tiyang sepah menika kedah ngenalaken dumateng lare-lare kita supados ngertos sinten to Nabi Muhammad punika. Menawi zaman riyin punika pelajaran-pelajaran mengenai sekolahan, mengenai madrasah menika kathah ingkang nerangaken utawi nyeritakake tentang cerita Nabi Muhammad utawi nabi-nabi liyanipun. Tapi nak sakniki niku wadose pelajaran-pelajaran kados ngoten niku pun radi berkirang. Terus nggih teng kene kula kuwi ambek mawon teng MI ngoten niku kelas 6 niku pelajaran agama. Kados fikih, akidah akhlak, Quran hadis, SKI. Niku kula ningali teng kelas 6 niku ingkang nyeritake secara rinci sinten to Nabi Muhammad niku kadose mboten wonten. Nah menika kewajibannya awake dhewe. Dados kersanipun lare-lare sakmenika niku kenal dhateng Kanjeng Nabi. Umpami wonten ing mungkin nak teng pondok pesantren ten pinten. Nak teng pondok pesantren niku wonten kitab ingkang nerangke tentang ceritane Kanjeng Nabi. Niku wonten pelajaran tarikh Nabi napa-napa niku mempelajari tentang Kanjeng Nabi. Ya, terus lari-lari kau kedah diceritani utawi dipun ajari tentang
keteladanan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Le Nabi Muhammad kuwi iki lho saka Bani Hasyim. Suku suku Quraisy. Nabi Muhammad ku wong iki ora tau nesu. Nabi Muhammad iku wonge ora tau dendam, ora tau buruk. Ya terus keteladanan Kanjeng Nabi Muhammad itu kedah dikenalke dhateng lare-lare kita sedaya. Terus kados kejujuran Kanjeng Nabi mboten nate marah, ngoten nggih kedah ditanamke teng lare-lare saniki. Nggih contoh mawon Kanjeng Nabi niku mboten nate dendam, mboten nate marah. Nah niku zaman semonten Kanjeng Nabi angger tindak ajeng salat teng masjid, ngoten niku angger mlampah tindak wonten sing melempari beto kotoran unta niku setiap hari. Niku nggih Kanjeng Nabi mawon mboten marah, mboten dendam. Nah, suatu ketika sing sok ngantemi niku kok sakit. Niku Kanjeng Nabi niku malah bingung, loh. Ya biasanya ki aku lewat lor masjid kene iki biasanya ono sing ngantemi aku. Ayo untuk kok ora ono. Lah iki wong iki nendi? Dan niku malah Gusti Kanjeng Nabi niku malah madosi. Terus tanglet Pak Soliki, tanglet Pak Baya. Dewi sing sok anteng aku niku nendi Pak Kin? Loro. Wah. Terus Kanjeng Nabi pertama kali ingkang nilii. Niku umpami jenengan pun pripun? Umpami lewat Idul Masjid, kula saking nginggil ajeng pelampah kula antemi beto watu utawa kula antemi beto belek ngoten. Umpami jenengan terus ndalah suatu saat terus kula mau sangir jenengan pripun? Ngapok-ngapoke napa terus goleke buah muni burung terus ditonton kula napa pripun? Mesti yo kapok papan mau diairo sisa mesti lah ngoten. Nah niku bentene awake dhewe kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku mboten nate dendam, mboten nate emosi. Nggih jujur sangat. Benten kalih awake dhewe. Awake dhewe niku mben dinten nggih nglakoni dosa, nggih ngrasani tiyang kontone lara, nggih tok-tok boten ngerti, bengi samar tari-tarian. Sing teng donya niku panci nggih awake dhewe nek dibanding kaliyan Kanjeng Nabi niku nggih wis kados langit sapi itu kalih lemah sing paling ngisor piyambak pun boten wonten bandingane. Kanjeng Nabi niku nggih menungso tapi boten kados menungso atus awake dhewe. Mbah dibandingkan nggih awake dhewe niku watu kerikil sing teng kali sing didak-idak tiap hari, Kanjeng Nabi niku wis napa nggih intan permata sing regane niku mboten wonten wis ora karo-karuan regane. Nah niku Kanjeng Nabi. Mulane monggo kita niku mulang lare-lare kita itu mengenalkan keteladanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kalih ubi ahli baiti kan seneng kalian keturunanipun Kanjeng Nabi nggih para habaib niku. Ya walau ini rame-rame habaib ana sing palsu, ana sing
asli, sing palsu pundi, sing asli pundi ya dhewe mboten kertos. Nggih sementing umpami wonten kok Habib umpami ngendikan sae nggih monggo dilakoni, nak mboten ngendikane kok kados kok mboten cocok nggih mboten sah dilakoni. Sing penting awake dhewe mboten sah ngelek-elek apa kuwi Habib napa niku mboten ben awake dhewe mboten sah melu-melu. Soale awake dhewe niku tiyang awam mboten kertos sing pundi sing Habib asli, nggih pundi sing Habib yang bener asli, dan awake dhewe niku mboten kertos. Mulane hati-hati. Awake dhewe ngece-ngece wah kudu Habib asli jebule Habib asli malah anjing tengah akhirat malah awake dhewe di oh kowe mbiyen ngece-ngece anak turunku. Nah, di ngoten Kanjeng Nabi malah awake dhewe repot. Engkang ketiga menika sing nika penting sangat nika mengajari membaca Al-Qur'an. Dan itu penting sangat. Terus Al-Qur'an ku nggih saged nyelametke tiyang sepahipun saking api neraka. Nggih saged dados celakane awake dhewe nika Al-Qur'an. Nyamari dados Al-Qur'an niku saged maringi syafaat nggih saged nglaknat awake dhewe. Dados saya dhewe memperkenalkan Al-Qur'an utawi mengajari Al-Qur'an dhateng lare-lare terus dhewe menika kersane benjang umpami tiyang sepahe mboten wonten utawi pun sedo menika saged nyelametaken tiyang sepahe. Jadi dhewe Al-Qur'an niku tahlil. Tahlil niku kan sedanten teng mriku kan basane kan basa Arab. Lah masa dhewe maca Al-Qur'an utawi tahlil kok mboten beto basa Arab, ajeng beto basa Indonesiane. Walah nggih cekel Pak Bayan gone MUI mah di rangkeng malah payah. Dados Al-Qur'an niku kedah dipun kenalke dhateng lare-lare niku mulai sejak dini. Mulai umur 3 tahun utawi pinten niku lare-lare sampun kedah dipun kenalkan kalian Al-Qur'an. Kata saya niku lari-lari teng sekolah madrasah niku maca Al-Qur'an Iqra niku tasih wonten ingkang dereng saged. Dadi kula teng sekolah niku kelas 6 wonten niku sing tasih Iqra setunggal niku nggih wonten. Tapi niku tiyang mriku niku mboten tiyang mriki. Nah mriki atase nggih wonten ning sithik menika. Ning insyaallah nggih monggo para asatid teng pondok menika siap melayani utawi mendidik lare-lare panjenengan sedaya menika maos Al-Qur'an. Monggo ingkang tasih teng griya mboten nate napa ngaji monggo dipun beto teng Batu Mahib menika dipun beto teng pondok supados ngaos sareng-sareng kalih rencane. Dados sing di tenggo-tenggo tiyang sepah kan lari kan benjang nak menawi tiang sepahipun sedo kan lari-lari niku saged ndongake kangge tiang sepahipun. Kersanipun lari-lari nak saged ngaos menika mugi dados lare ingkang saleh utawi salehah ingkang saged nyelametake tiang sepahipun wonten ing akhirat benjang. Mbok menawi cekap semonten anggen kawula matur kathah perintah kreatur kula nyuwun sang Bapak sami kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.